Jod. Suarane kaya kaleng ditutuki, Kang. Masak. Nyembur. Ki cara-carane nek mesin diesel ngobos. Isepane dandani ya. Ya nek pengen sekalian bagus. Elek iku gaweane soalnya. Dandani kabeh. Mesin ireng men ya. Waduh, reket banget. Kupangan koplingnya kena. Iki apa? Mangkok kopling. Mangkok koplingnya kena. Ganti ya? Di apa ditambal? Ada kali. Coba di servis. Ini kupangannya kena. Oh iya. Ya bo iki iki ngopo rapo bo wah oli ne campur banyu wes dibongkar kabeh ki tong wes ganti kabeh ki anyar ki yo Kang ayo makane kuwi abang-abang gendera londo. Rumah kopling ganti sak kampase setang diganti setange seker ganti iki di oversize lagi iya guys dakine oke banget iki dakine ra wah. Ini motor 10 tahun nih, wis ora mlaku. Ora dibongkar. Bongkar-bongkar iya. Oke deh. Lep, gede we. Proses pendembulan. Is proses ngetrap. Wih, Mas Bro. ngetrap ye. Sip. Wis poksian, wis ganteng. Wih. Sedulur ngeling kan ku ana speeder tempelan di situ. Iya, bener. Rasa dipernes ya stiker ya? Rasa. Soalnya prosesnya detail banget di dusi ben ilang sawane ben ganteng kaya nyuci. Jos iki pisan. Jawa malang kuah. Iya. Action Mas Bro. Wih. Jos iki ya. Iki siap anu ra? Siap kontes ora iki? Siap. Oh iya. Boleh ditangkringin sama kolektor. Oh iya. Wis. Resi tinggal naik cat besok.
parkir depan kolektor udah berani. Oh iya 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 iya. Pasti. Josh. Ge. Nat-nate ya. Nat-nate hidup. Rep kabeh ki. Pi nate ki, nat. Nat-nate. Ush. Wih, wis dicat. Josh. Ki dasaran iki, Kang. Yo. Wah, jeru-jeru ini barang. Wuh, iya. Jeru kan raket toh, Kang? Wuh, isor barang. Kroyok ya. Eh, sen angel. Angel. Eh, pecel lele. Kamu ambil kroyok berapa tak? Ish. Meralep ya kencing muda gini. Tapi ini goyang titik koto. Tinggal saklar lampune epleng. Oh, liane wis kabeh. Kotinge larang ki. Kotinge larang, nano keramik. Iya. Ganti kabel body dulu lah. Josh, mantap.